Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a rusdah. La haula wa la quwata illa billah. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Para kiai, ibu nyai, para gus, para ustad, ustadzah, sedaya sedulur jamaah pengaosan kitab Al-Hikam ingkang dirahmati kalian Allah. Mugi-mugi kula panjenengan tansah pikantuk ridho, pangapura, pitutuh, pitulung, keselamatan, kesehatan, awake berkas, seger waras, akeh duit, akeh beras, masalah urusan beres tuntas, utang-utangnya lunas dan bahagia tanpa batas. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, wekdal menika kula panjenengan dikersakake kaliyan Gusti Allah saged mutalaah kitab Al-Hikam kanthi istiqomah. Sakmenika pasal 133 terkait usul kepada Allah. Ketika Allah menghendaki untuk berjumpa kepada Anda, anugerah yang sangat besar yang diberikan oleh Allah kepada hamba-hambanya yang terpilih. Mugi-mugi napa ingkang kula aturake tansah diringi hidayah pitulungipun Allah, dadosake gampil anggenipun paham, saged ngamalake dados ilmu sing barokah, manfaat donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Lau kunta, lamun ana sapa sira iku latasilu ora tumeka sapa sira ilahi maring Allah, illa ba'da fana'i masawika, kejaba ing dalem sakwuse sirnoni ilangi kesalahan sira, wa ma khaulan nglebur sapa sira da'awika ing pira-pira pengakuan sira, lam tasil mongko ora bakal bisa tumeka sapa sira ilahi maring Allah abadan ing dalem selawase. Jadi kok lamuno usul marang Gusti Allah iku leren ngenteni
awak dhewe iki terhapus dari macam-macam kesalahan dan dosa. Noda-noda keangkuhan, yang muncul keakuan pada diri kita. Jadi saya berdatailah, ya sampai tange. Dosa iku gandeng renteng mbek menungso. Ngoten. Artinya apa? Ya wis tetep dilakoni istiqomah. Nyadong pengapura anugerah petulung Gusti Allah. Diusul itu ada anugerah, bukan sesuatu yang diusahakan. Adanya manusia bisa mengarah ke situ itu juga atas kehendak Allah. Lulus apa ora ngono tok. Idza arada nalikane ngarepake sapa Allah antu silaka, yen to nekake sapa Allah dadekake wusul sapa Allah ing sira ilahi maring Gusti Allah. Piye carane Gusti Allah? Satara mongko nutupi sapa Allah wasfaka ing sifat sira biwasfiklan sifate Allah. Wa ghata tegese nutupi Allah nak taka ing sifat-sifat yang melekat marang awak sira binati kelan sifate Allah. Ngono. Jadi mergo awak dhewe iki dibungkus karo sifate Gusti Allah. Ngono. Mengafalkan sifat-sifat Allah. Ya Allah iku Rahman Rahim welas asih, ade ya welas asih. Nek Gusti Allah loman, awake iki ya loman. Gusti Allah iku ngekei gak tau njaluk. Awake dhewe ya kudu iso ngono. Lan dikersakno Gusti Allah kaya ngono. Lah iku melebur diri ini dengan zat Allah. Fawasola mongko nekake sapa Allah, dadekake usul sapa Allah ka ing sira ilahi maring Allah. Bima kelawan perkara min saking Allah ilahi kamarang sira. La bima ora kelawan perkara mingka saking sira ilahi maring Gusti Allah. Jadi karepe Gusti Allah duduk karepmu. Kelan perkara sing dikersakno Gusti Allah dudu apa perkara sing mok karepno. Apa sing sakjane jenenge wusul. Bolak-balik dibakas wusul kun es wusul terus lapo. Ya Allah. Al-wusul ilallah wa al-ilmu bihi wa bi khatatihi. Wusul iku kenal karo Gusti Allah. Dan sangat paham kepada Allah. Dengan kesadaran jiwa. Yafna malam yakun wa yabqa malam yazul. Sifat kedirian sudah tidak ada. Ya Allah. Wa hadza la yakunu illa ba'da mautin nufus. Wa hattir ru'us wa badlil arwah. Wa bai'il asbah. Dinafsune dikendhalekno.
imajinasi angen-angen dikendhalekno, menyerahkan jiwa dan raga. Jadi awake iku didol. Kok ngono? Ya istilahnya digawe ngono. Mergo dasare Quran innallaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Gusti Allah iki nuku membeli orang-orang mukmin jiwa dan raganya, termasuk harta bendanya, dibayar dengan surga. Maksudnya apa? Jannatil ma'arif, surga beberapa kemakrifatan, surga keilmuan yang langsung dituntun oleh Allah. Untuk siapa? Li ahlil jihadil akbar, pada pejuang-pejuang perang yang besar. Apa jihad akbar? Jihadun nafsi, memerangi nafsunya. Itu. Dan Lataiful Minan Syekh Ibnu Athaillah juga menjelaskan la yadkhulu 'ala Allah, tidak bisa masuk kepada Allah ilaman akhadu mal mautul akbar wa huwa al mautul hissi ilamin babaini, kecuali dari dua pintu. Tidak bisa masuk kecuali dua pintu. Yang pertama akhadu al mautul akbar, kematian yang besar, yaitu mati sing lumrahe mati biasa. Sing kedua al mautul ladzi ta'ni hadit ta'ifah, yakni mautan nufus. Artinya piye? Urip sak jerone mati, wis gak gawe rasa. Jadi kanggone wong sing ma'rif billah kan diterangno bolak-balik. Dilem wong karo dicacat wong, dipaedo wong padha, mergo gak nganggo rasa. Sing disawang Gusti Allah. Nek dilem wong muga-muga Gusti Allah ridho. Dibalikno niku sangka Gusti Allah. Nek dipaedo wong ya ngono. Alhamdulillah aku dielingno karo Gusti Allah. Ijen sing gak tepak kanggo awakku sing kudu tak dandani. Syaikhul Hasan As-Sadili radhiyallahu taala anhu menegaskan la yasilu al wali ilallah. Seorang wali tidak akan bisa sampai kepada Allah wa ma'ahu syahwatun min syahwatihi aw tadbirun min tadbiratihi wa ikhtiyarun min ikhtiyarihi. Selama masih ada syahwat yang melekat, keinginan, ada pengaturan, ada upaya-upaya, jadi kudu los dinulno awake. Wis kaya ngene iki mau laisat hiya min fi'lil abdi wa kasbihi. Ngono. Awake iku menyerahno awak, ngedol jiwa dan raga, wis Gusti Allah sing ngatur. Carane piye? Ya zikir lataif iku. Zikir nafas, zikir siri. Akeh wajah muraqabah marek Gusti Allah. Padha karo awak dhewe iki cara ketekanan wong ngemis. Awak dhewe gak ngreken asale. Lah wong ku meneng nang ngarepe lawang. Wis kira-kira piye awak dhewe. Yesus welas.
Ya ora meksa, tapi ya wis kadung piye. Kudu nekat. Gak nekat ora berangkat. Masalah. Jadi saudara-saudaraku, wusul adalah anugerah. Tidak harus menunggu terhapusnya dosa atau kesempatan. Bahkan itu bisa jadi jebakan setan sehingga kita itu menunda-nunda untuk suluk dalam tarekoh. Menjadi sairin, rohilin, sampai wasilin. Yang penting adalah niat dan selalu istiqomah. Ibarat nikmatnya ngopi, tidak akan kau temukan kalau kita tidak memulai menyiapkan air panas, bubuk kopi, gula, kemudian kita aduk. Selanjutnya terserah Anda diseruput. Untuk itu saudaraku, tetap semangat dan sederhanakan rumus bahagia. Upayakan selalu bahagia dan husnudzon kepada Allah. Salam bahagia tanpa batas. Kalau tidak sekarang, kapan lagi? Kita tidak tahu berapa lagi jatah umur kita. Sudah banyak teman saudara handetolan kita yang sudah menghadap kehadiratnya. Termasuk kiai kita, Kiai Rafiq. Wusul ilallah tenanan, cara sing dibakas nekawitan mautul khisi. Mati tenanan. Masya Allah, Masya Allah. Rabbi fanfa'na bi barakatim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Kiranya itu yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.